Gundawa kanca-kanca ing podcast dino iki karo aku Syafa Nayara arep ngembang topik kang wigati banget yaiku kesehatan mental. Aku seneng banget kang iso ngundang tamu spesial ing bidang iki. Awake dhewe sambut Amanda Zahra. Halo, matur suwun wis ngundang aku ing podcast. Aku seneng banget bisa teko ing podcast iki lan ora sabar arep menehi informasi kang akeh. Aku ge seneng ketemu sampean. Kepriye kabare sampean saiki? Alhamdulillah ya, aku sehat lan aku saiki jadi motivator ing seminar-seminar uga motivatori remaja kang akeh masalah kasarasan mental lan sing ora iso cerita tentang masalahe utawa angel kanggo curhat marang keluarga lan duweni niat kanggo kendhet. Menurut Mbak Zahra, saiki wis konsul, ada wong sing konsul terkait permasalahan iki. Saat iki akeh ya sing konsul lan iku ceritane uga sedih-sedih banget lan aku ning ngrungokne kudu nangis nggih. Iku ceritane niku koyo boten iso diceritakno amarga akeh wong amarga niku kurang iso menjaga privasi nggih. Ngono iku ora ngenani permasalahan keluarga atau pertemanan gitu. Nah, iku akeh sing masalah keluarga, percintaan, pertemanan, lan akeh banget sing boten iso diceritakake lan iku nggarai cah nom iku nggarai stres lan ngurung orang gelem nglakoni aktivitas liyan. Oke, langsung bae ya monggo awake dhewe wiwit karo wajaran lan masyarakat. Apa sih manut kowe definisi kesarasan mental iki? Menurut aku pribadi, kesarasan mental yaitu kesarasan kesejahteraan ngerumangsani kesejahteraan psikologis sosial sing diarani kanggo pawongan ing urun masyarakat lan gawe cara ingkang positif. Ya sih, kesarasan mental pancen gede banget kanggo kesejahteraan awake dhewe kanthi sakabehé. Masalah kasarasan mental ini lan stres amarga ora iso cerita tentang masalah kauripan iku sedih banget ya. Nanging piye caranem kudu nyampekno ning masyarakat permasalahan iki. Bener banget, stigma kasarasan mental iki bisa jadi masalah sing gede banget. Stigma masalah kasarasan mental iki iku kudu diperhatikake lan ora oleh disepelekake. Aku dhewe isih bingung. Ya sih njogo kasarasan mental ing sak Indonesia. Nah, iki uga akeh cara ya. Sing pertama iku kudu njogo pola turu kang teratur lan pola makan sing teratur. Sing keloro yaiku kudu ngatur wayah kanggo relaksasi awake dhewe lan nglakoni aktivitas ingkang disenengi yaiku sing gawe awake dhewe iku nikmat. Sing ketelu yaiku ngendhani obat-obatan terlarang lan aja ngombe alkohol utawa makanan sing ora sehat saliyane. Saliyane iku uga komunikasi karo keluarga lan wong sing kang cedhek supaya bisa ngrewangi masalah ingkang awake dhewe iku sing lagi diadepi supaya bisa luwih nringani apa sing ingkang dirasakne. Nanging sing piye sih peran keluarga kasarasan mental iku? Peran keluarga itu penting banget kanggo kasarasan mental utamane kanggo remaja. Keluarga iku kudu bangun kahanan kang aman lan kapenak kanggo remaja kanggo cerita marang masalah kang dihadapine. Keluarga kudu nerima cerita lan kudu terbuka marang anggota sak keluarga saliyane. Uga kanggo sengkuyungan emosional lan nyurung remaja kanggo njaga kasarasan mental dheweke kabeh supaya ora makin stres. Migisi banget ya podcast dino iki. Apa awakmu duwe pesen utawa saran kanggo remaja tentang kasarasan mental iki? Pesenku yaiku bisa menehake informasi kang akeh banget kanggo remaja kang penerus bangsa iki. Lan aku pengen kasarasan mental iki diperhatikake banget lan ora oleh disepelekake marang remaja utawa remaja sing wis duweni masalah ingkang
serius banget. Aja wedi kanggo awakmu cerita marang keluarga, marang guru, marang konselor. Amarga awakmu ing kauripan iki ora dhewean, supaya bisa saling ngrewangi masalah awake dhewe. Wah, apik banget ya podcast dino iki, migunane banget. Matur nuwun akeh dhuwur Mbak Zahra kang berada iki nggih. Matur nuwun uga marang pamireng awake dhewe kang wis gabung ing jero episode iki lan iki. Tekan ketemu ing episode selanjutnya. Bye bye.